Kiki, selamat pagi. Pak Kole mulai ramah. Santuy. Jangan apa, Bu? Jangan menir daun telo. Kok nek botoke ya, Mbak? Enggak ada botoknya, adanya sambel. Kayak ya, Mas. Kalem. Santu. Enggak apa lagi. Sehat ya, aku ijek tumbas layur terus kok. Aku seneng iki ngono. Sopo-sopo? Bubur tearning sih. Aku ra tau. Pedo. Lah iya pedone. Pedo. Tapi kita pun bersihin nggih. Kok dur meneh ta? Pedereng tak dukke. Sik ado ning sor ku lho. Iwak apa ki? Wasin ya, gak wani manasin nih, Mas. Aja asin-asin. Nah, udah sawan ya. Nah, rebun ini piro kape mu? Perba 5000. 5000 nang. Ini kok kok piro? Layur. Ijek nok nomah nok. Layur e iku lho, Dok. Sama-sama 5000. Iwak. Iwak apa yo, Mas? Iwak lonco, iwak cumi. Lonco yo apa, Mas? Iwak lonco kok sing jebak. Oh, iki kaya jeng gek pindang ngono ki lho, Le. Iki pun nggih. Heeh. Sing digek pindang ngoten nak tapi. Nggih. Lonco-lonco. Kembung. Balur. Ya kembung gak kerokan engko nek kembung. Akan kembung wetenge. Lah kembung gak kerokan iku lho. Niki apa, Mas? Selar. Buka iki kabeh. Ya ora apa-apa. Iki selar, iki kembung, kerapu. Kerapu. Iki krisi. Sayur asem goreng iki. Nggih, goreng kuwi nih. Cocok kok. Cocok. Ben cocok. Cocok. Kak gawe nganu, Mbah? Cecap. Besok saja aku bakal jalan, aku sik capek. Jalan ya. Oh, healing, Mbah. Healing. Madiun. Sangone terus drem. Hah? Terus gawane drem. Oh, lah ora jajan apa-apa Mas aku marah. Lah nek iki apa kowe ngene ngene wong itu. Ku cek piro? Kaya. Heeh. Iku piro? Iki dhuwit 500. Iki dhuwit 500. Cek 500 kaya apa, Mbak? Ya apa kowe nek gak kan. Lah aku ndek gorengan iki Mbak gorengan. Pajen opo? Heeh, susu ya. Ketoke tepungin kaya tepung sasa. Heeh, ono ya kena. Kenapa Bu? Ketoke iki ulet tapi rek dimasak. Kripik-kripik. Terima kasih ku nggo sinenak engko Mbak kok. Apa itu apa, Bu? Terasi lho, gak di. Saminaron. Saminaron. Tapi nek iki kan iki cara mono gak nganu le. Nggih bendang nggih. Niki cara mono sing dianu ngoten iku lho apa? Cuma as pindang asin nggih. Pindang asin nggih. Nggih, pindang. Niki tinggal layar kan lho, Bu. Endi? Ning dhuwur. Sik ah. Iku petek kuwi le. Greh petek. Iku lerbone ayune. Ya iya aku mbak dibono aku lerbone aku. Kona kono iki tak gak sinau. Paye. Paye. Mas mawon iki. Pira Mas iki? Mawon 5.000. Sami mawon. Iki apa iki? Enak kuwi, ger. Jangan asem. Iki anak wong sadinan kok kae dicok petek. Iki cumi. Iki cumi. Cocah mingkem. Ya, cocah mingkem. Mantep niku gedhe gede. Wah, musik, Mas. Aku ra doyan panganan ngene iki, Mas, mbok awakku iki. Iki ana anu. Wah, iki ora madet. Mbak mandi kok wah, iki. Mbak iki, Mas. Wah, musah. Kancane Mbak Eka lek iki. Heeh. Iki pecing. Baikkan perantau tekan sini. Wes. Diam di tempat. Asline marang, Mas. Marang cedak ora kira. Luar Jawa apa? Ada. Cedak. Luar Jawa. Nek murid ben ongkose lumayan. Oke. Ijen murid. Tuku tuku nek seprapat piro? Empuh lek watata. Engger tuku doli. Lah bak kowe lek dhewe ning pasar lek, Mas. Lek dhewe. Bakul apa? Bakul yo blonjo. Lek war. War niku lho pojokan ngono. Oh, iki bakal baler padha ae. Iya. Mbak war. Ipeku kuwi adine Kang Abojoku kuwi, Mas. Ngene nganti kaya ngene to, Bu. Bu. Rupane nganti do abang tenan. Lah, jedul dhewekane ora nek sing ngopeni. Lah piye mau yo. Nganu Bu petek, Bu.
iku nek wong digawe terus diwanu ngene iki digoreng ngene tok ndak yo enak enak digoreng apa biasane kan mundunan sing seneng ning tinggu nganu bancakan ngono lho terus sajen tapan iki lho nang tapan iki wae iki wae sih nek mas niki ning enak jane ning wasine tok ku to wel to layur ae to iya trasekmu trasek aku jek duwe aja senai Pak Dokter, senai Pak Sri. Oh. Rejenen budati disuntik. Ya, iya. Si metok no. Anune ngantek, Dok. Nek sing ngandoni anake ra gagas, Mas. Heeh. Ndak disuntik. Iki kok loro ya iki ya. Iya, Pak. Ya wis, Mbak. Kukus dang dadi kukus dang kepepe. Nggih. Lho. Wis iki lho. Nek terasi tuban iki rupane. Niki tak ngalamun apa? Ndak niki sing penggal digoner lelawe ya. Biasa lho. Iwak, Mbak. Nur Lela. Nur Lela. Tangatan iki. Niki iki jek empuk. Wong niku anyar. Anyar kok. Napa to? Nang anu kok anyar nek sing mun. Wah, iki guys. Watu. Tapi nek digen terus. Teri iki teri le. Jadi lancar kadu ya kamu. Numpak bis wo kadu sih. Melok melok. Mas aku. Plastik. Wes mana wes ke plastikan pak. Kondol tiket malah. Oh. Nomor mulai pan. Ada yang mulai di pan. Halo si A. Pan. Tadi mesti dulu tadi emo. Kenapa? Arti vlog di vlog vlog ngene iki jane sekolah gak ngaku jangan asem enak kuwi balur ger halo sik ah halo dhisik halo sik guys halo dhisik guys atur mon mas nggih ombar adillah kok diprotengi emang gendut aku semalai cumi-cumi sering iki atumi ya lha nampun sepo sak benere mboten angsal. Tak olah ya Mas. Kolesterol. Konsentrat. Konsentrat. Tak kule malah arep ditukoni malah ngono iki kolesterol. Kolesterol dari pacang anu aku merene meneh. Suara-suara cumi Mas. Amoh. Amoh ya. Duwe nak apa? Enak cek ya le. Kalau gulai bolom. Gulai bolom. Dikrol nek engko. Gekera aku. Nang kapur. Nang kapur. Wis kan. Wis. Wis Mas matur nuwun. Matur suwun. Nek timbo sitok malah matur nuwun. Matur nuwun. Wah, ya Mas. Ya piye kok? Ya Mas. Los dol. Ora ngono ora apa. Karpet dhewe. Ning nopo Bu Cokro? Oh, nang nduwe wae. Luncuk nganu lek kok. Gamang anu. Nyokoten. Iya, nyokoten. Padahal wis mati tapi nyokoten. Ambu nganu ne. Gatel soalnya. Kayak nenggo air pan gak urip ne, hidup. Dah. Ceplong no air nggo. Hidup ngono. Nganu urip ne pan. Wong cilikane wis HP-ne utile bubar. Jumba bar jumba sih wes resik tinnya ting HP oh pinter nek nek layangan gak iso mumbur dus sik cekel menir ngeten iki Bu rupane kaya iki jinggo nggih dong telo jangan menir dong telo lho le kok sewu tege piro 200 200 duh aja kakek ditukokno kok mantap jebule jambune. Piye ngene iki engko nek ora ayam aku sing senene. Enak aku senene aku. Enggak apa-apa. Geges saja kita lanjut. Apa? Kita bekerja lagi, guys. Kita mau beli es batu dulu. Es batu gunane ki apa, Mas? Tak gawe goreng usus dan goreng jamur. Nek ngono ki usus mek jamur tepungnya piye, Mas? Tepungnya nganu bolo apa tak dheweke sebagian tak dheweke khusus sebagian tak nggo ning jamur cuma minyaknya piye Mas minyaknya dicampur gak apa-apa bos engko tepungnya tinggu sebagiannya
guys, lanjutin jualan guys, tiba belum sempat lanjut lagi jualan. Oke, sampai ready semua, usus crispy kita ready 1 kilo guys. Malam minggu karena tidak ada tontonan, kita selingi dengan usus crispy karena banyak yang nanya usus crispy-nya. Tambah satu sih. Ibu oke, apa guys? Jadi usus crispy buatan saya. Ini dua kali penepungan guys ya. Jadi pertemuan pertama kita celupan RS. Yo dikei perasa siti lah ceromono Royco siji ngono wae ben rada asin. RS batune juga. Yo sing gawe crispinan liyane kan yo beda-beda sih cara pembuatannya ya. Ini cara pembuatanku. Jadi pertama tepungi pertama terus kita celup lagi kayak tepungin nah. Bismillah. Cukup renyah. Kita sama bumbunya, kalau bumbu jamur. Ya ayo kodo. Kan enggak mampu guys ya. Kan kok nek wis minyake teromono kan wis. Apa ya? Mantap ngono iki, kok disaringin dhisik tadi kan ketok bening meneh. Jamurnya juga nek jamur cuma satu kali penepungan guys ya. Buat kalian yang tanya-tanya, ya alhamdulillah banyak pelanggan sih wis. Soalnya aku nek ape gawe onion ring iki lho guys ya. Kadang nek sing tanya, kadang gak nek sing tanya. Cuma yo sing perantauan-perantauan ngono iki guys, cara ngono sing tanya iki yo cacah kuliah sing saka Semarang ngono iki. Aku ngerti ku ngene iki yo saka ngono Mas, mangan ning kok restoran, mangan ning kok coket-coket apa ngono iki lho. Kedai-kedai sing jualan crispinan ngono iki juga apa kaya KFC ngono iki kadang aneh-aneh juga pemirsa yo. Dadi ya sudah aku sokong nuki mas terus penjajal pertama sisa balik menaik ya alhamdulillah berarti enak menurut pemirsa. Cuma habis itu cintanya kok di ini tak pas kan ya belum familiar lah sama mana kayak bawang bumbung masuk bawang bumbung mas tapi rasanya kayak piing jadi ya kalau dia ya lagi bingung sama mana yang ketinggal onion gue pora sebenernya ya jamurnya ready terus kalau susah ready. Yo, segitu dulu konten hari ini. Jus kontennya kalau bu tuku iwak asin. Jangan lupa like, komen, subscribe. Supaya tidak salah kata. Matur suwun untuk semua yang support selama ini. Semoga kalian sehat selalu, penuh rezeki, panjang umur dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Ayo, aku udah mis ready guys. Dan malam mingguan, sing sampai sampai malam yang gue panggon untuk rencana bawang bersama teman-teman ready area Randu Blatung. Terima kasih jangan lupa like, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.